Kan kadang iku wong tuwa biyen ketika krungu dok-dok iku kan ana wong mati, misal 7 dina apa krungu dok. Cuman sekedar ngucap ngethok. Ya wis tak dongano nemu dalan, oh mandar muga padang jembar kubure nemu dalan sing padang. Nggih, niku ngeten Mas Wahid. Tiang pejah niku nggih ruwih balik ten Allah sifat perwujudane dereng balik. Sifat perwujudane niku sing tanggung jawab ana lebute kuburan. Sehingga saat pejah sebelum 7 hari atau berapa hari itu, sifat perwujudan ini ibaratnya disuruh oleh Allah untuk berpamitan. Ini orang-orang umum tidak mampu menyampaikan ini, tapi lek wong ngalami ngerti bisa menceritakan ini. Datang ke rumahnya dok pamitan. Sudah 7 hari umumnya ngono ae. Lah niku nggih ancene sing dukisane seru. Perwujudan sifat menungsane iki mang sik dikei kewelasan nang Allah. Dikei kewelasan nang Allah dadine 7 dina. Mergane wong-wong iku biasa melek-melek. Sing imane rada mapan ya dikei dituduhi wujute. Mongko iso cerita ngene apa maneh sing ahli zikir, ahli ibadah nang Allah. Nggih dok kadang ndulit nderek kaya ngetok ngrangkul anake kaya napa bojone nika. Setelah niku wis mboten dikei kekuasaan malih ten Allah mempertanggungjawabkan selama perilaku hidupnya di dalam kubur iku wau Mas Wahid. Lah niku wau menawi dhek niki wau tasih hidupe niki kirang iman nang Allah, kirang salate Mas Wahid nggih. Niku tasih dikengken ngimpeni sik melalui mimpi. Akhirnya nggih dislameti, akhirnya nggih napa nggih ditahlil napa dikirim surat Al-Fatihah. Terus dikutut jamaah ngeten niki. Akhirnya alih kubure pun mboten ngimpen-ngimpeni malih terus niku. Nggih Mas Wahid cukup sepatus salam